Isinya apa kok abot Put? Saya tak deloke. Aku rawani delok lho Put. Nek cah cilik kan ngandel deloki. Iya. Oh, ini isinya warnanya sama seperti baju saya ya. Kuning. Tadi wis ya ora apa-apa lah lek gur semene jenenge cah cilik ya. Terima apa enake wae. Alah, kowe tuku permen entuk wis sak plastik kebak kok. Ya ora masalah. Hidup-hidup nggak ibadah. Iki mang tak kira mbok 200, 300, 500 ya. Wong kebeli kaya ngene bakno 2000, 1000. Heeh. Ya cah cilik iki ya 2000. Oh iya, wis. Engko nek wis sekolah di ngekek ketan 1000. Malah hilang. Iki manten suwun ya Mas ya. Heeh. Heeh, tak kira mang mbok ya 500 lah wong. Lah, Tebel lho ya. tak kira ki yo mudungi 2000 karo 5000-an nih. Oh iya, makasih Bu, dikasih saya permen. Makasih ya. Jenenge cah cilik ngono kuwi lho. Semoga amal dan ibadahnya diterima. Salah. Salah. Ya, maksudnya ngamal iki lho ngek anu Mas. Dikai rezeki ning cah cantik semoga rezekinya makin banyak. Amin. Ya, karena iki akeh ya, tak kei nomor WA aku. Mbok tenang wae, rasa khawatir. Lo momen kowe, Nduk. Hah? Lo momen. Iya. Lo ganteng-ganteng lo ya.